Bu, ke ayo gagetan jaluk sepuro. Satu buah tembang spesial. Ngendi ana efeknya tambah ono bah. Lali anak marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gede ganjarane. Satu buah tembang spesial untuk semuanya tanpa terkecuali kanggo dulurku sing wis pernah dadi anak durhaka, muga-muga tak tobat oleh aja wani karo wong tuwa dosa. Muga-muga angin teko kulon kono ya. Tak jare sepuro sik ning wong tuwa sik ya. Sinarengan Dimas Tejo ingkang ngandhut punika Bapak Ibu. Spesial kanggo Pak Soleh. Aduh Rama, Ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih tembus nang dodo rino wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gede ganjarane. Sio Ibu Romo ngapunten ingkang kakang nggih. Mugi-mugi kula dongane tansah rahayu wilujeng senawan lereng sambikala. Sesi narengan Risiko Budaya di kawula Dimas Tejo. Rino wengi ra lali tansah ndedonga
sugene wong tuwa wong kang tuhu setya gede ganjarane Singo Budaya tapi beda enak tadi. Sugene wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane swarga ning donya ana sugene wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane. Wow, terima kasih Dimas.